Goyak di sini boleh semua kok. Diva Pro Multimedia, thank you Matur Banuwo. Let's go, thank you. Dimas Mustika dengati dongaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara buatno ati kawula anggon kula lapo tresno datan kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih
siren tresno kang suci maksudnya tan yen tak aku sliramu isih nyawiji. Luar biasa, thank you. Ayang, nggak pakai nen sudah dikasih.